sing endi selamat? Nah, kene selamat ngadeg sih. Yo. Mosok jenenge asline selamat. Selamat ket mau wis WA. Aku pengen karo Mbak Sinden sing itu. Nah, kene. Oh, lah iki di WA ini kabeh kok. Gendang maju Aja sok. Ayo to. Aja sok etok-etok jual mahal ngono kuwi kene. Ya. Ya, ndang. Nyedak. Kita kan belum terlalu lama berjumpa dan belum terlalu kenal. Kenalan sih. Kenalkan Dik. Kenalan sih. Dik apa Mbak nyeluke? Ning pandangannya aja ngono kuwi. Pada suatu hari telah dipertemukan salah satu kirik dengan majikannya. Mik. Lah penake nyeluk pripun? Tatapanmu itu loh, Mas. Lah pripun? Yang penuh cinta gitu bisa enggak? Iya. Asik. Gusti bangkan rambutku. Iki nganu. Iki gandeng yo isih dahar Jawa ndang kowe bawa engko sing dawah ngaturke mbake sing cantik. Alah rasa alesan. Bawa. Sambet ta bawa nggih langsung. Kosek to. Kurang perkenalan kok. Kenalan. Lah paring Kenalan, asma Sek. sinten? Sing alus. Paring asma sinten nih, Mas? Waduh. Alah. Nami kula Yayi Kang Mas. Yayi. Yayi. Rupamu ya trenggiling ngono. Dang, terus Nami piye? kula Slamet. Oh, selamat. Mpun gadah garwa dereng. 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 Kalih kula pripun? Nembaske ambulan. Lho kok ambulan? Apa ya eneng wong ndek bojo ayu kok tukoke ambulan yo. Kan nggih anu nggih gotong tanggane nek ninggal. Wo dienggo nyepaki tanggane. Ndang digombalin sik to aku. Pripun? Digombali Gombali. sih, gombali. Lah mboten saged gombal kita Mbak kula niku. Mbuh mat. Mas. Oke, langsung Mas. mon Kowe nggih. cedhake wong ayu nek mah ora nemen. Aku izin lho, Mas. Langsung disikat ini lho. Enggak Coba. langsung maringi pelak barang mawon. Pelok barang. Nggih. Iya. Lelagone jenang gula mawon nggih, Mas nggih. Walah iya. Nggih Kang Mas. Jeneng kula nggih. Kowe jenang bosok rada rono. Jeneng basa ra dijak. Bareng ketuk wong ayu terus sia-sia ra aku jenang bosok ning gira yo. Lho dhuwure wis pas ya Mas. Nek ngene iki barat meh diambung mbun-mbune ngono iki wis Yen pas. Cinandra kanthi skincare, sing putri suntik kanthi infus kromosom. Ah sing lanang ki infus ngedom. Ayo Sampun kepareng kawis toro. diwiwiti. Pelok barang. Pelok barang. Nanane Langsung mawon Mas Desta. Waduh. Langsung. Nggih. Ketoke kaya ra bergairah ngono. Karo Mas Jolodong Mbah ngetes kendange. Oh Mas Jolodong dites kendange. Pak Bambang. Pak Bambang. Pak Bambang. Tuku gedang. Tuku gedang. Tuku gethuk mau tuku gedang coba. Enggak gelak. Gedange tugel-tugel. Pak Bambang mangan gedang. Mangan Sing sopan. sing sopan mangan. Sing sopan. Aku mau Mangan. gaglak. Pun enggak? Yo. Oh iya. Nek ora ngambah lemah ra iso nyanyi.
ngidang-idalan. Lah terus jejer ning Lah ya dadi sisan, wis dadi sisan. Bayangke sik Mas, bayangke sik. Bayangke astagfirullah. Kebuk ping 3. Mat selamat. Ngene-ngene ya aku gelem lho, Kowe duwe Mas. cita-cita pengen jejer wong ayu ngene iki to, Mas. Nggih. Nah, coba kowe gandrung dirayu sik gen kira-kira gelem ngono kuwi. Mas Slamet, Dalem nih Mas. ibaratnya aku kuwi kembang, sampean dadi apane? Aku dadi rabuke nih Mas. Rabuk. Abuk. Kok rabuk? Abuki telek kok iki kok. Dadi abuk-abuk. Lah kok Bang. nyepelekke telek lah. Apa tanduran ki nek rene abuk apa ya iso urip? Oh iya Oh, ngono iya, ya. bener. Ibaratnya aku ki kompor, sampean dadi apane kan Mas? Aku tak dadi gase wae nih Mas. Gas Kok e? iso? Kok dadi gas? Aku siap nyonggo sing abot-abot nggo sliramu nih Mas. Oh iya iya. Apa aku abot to Mas? Iki nek sing tekon aku, ibarate yayi kuwi dadi ambulan kowe dadi apane, Mat? Mayite. Dadi sopire. Oh, dadi sopire. Sopir. Mayite sapa? Tanggane iki ibarat kata awak dhewe sak omah kuwi kan wit anu ndelalah udan angin terus bledek ya. Heeh. Kuwi pama uglangan ngono sing mbok raoske apa to, Dik? Ya deg-degan to Mas. Ning mesti peteng to. Peteng. Lah ya ngono kuwi atiku peteng nen tanpa sliramu yo nang. Waduh. Ah, Hatiku saswi. peteng yen tanpa seliramu. Meneh. Neh. Apa neh ya? Kowe ngerti tanda koma titik kae to sayang? Iya tahu sayang. Aduh, Kas, sakit ya sayang. Lah ya kae ibarat titik terang ning atimu kok sayang. Waduh, iya. Elak saiki pinter Aduh, gombal. aku dibales no. sekali lagi dong. Apa ngelih niki? Untuk dirimu. Iki malah backsound kok melas ngene to, Cah. Hop. Ya nafsuti. Ti. Ayo, kata. Tutuke piye? Kuwi. Pon. Lanjut ke apa iki? Lanjutke lagune. Lebetke jenengan gentos. Waduh. Tak lebokne Mas. Nggih. Siap-siap ya. Nggih. Yo ngabani iki yo sing laras ngono lho. Apa kowe? Ngono. Iya. Apa kowe pancen ra kelingan jaman nek biyen yo gampang kowe janji ku susah padha dilakoni. Wes, Sampun Mas Eko. wes. Di zoom pas to. Iki support ning tangan iki. Ya Allah. Lho kok jidarne mau Sing ora- siji pautih, sing sijane angus. Penting urip. Ya kan saling menyempurnakan Kowe lho Mas. ora pengen gen rada ketok ganteng diputihke awake ngono. Carane Carane lha pripun to, Mas? Oh, dicet kok piye. Nah, ngombe baik clean. wes iki Nggih sampun. pamit. Ayo Mas Bali. Enggak nih Mas. Ijik ning Irama apa iki mau? Apa? Ijik ning gone pelok barang. Pelok Ijik pelok barang. barang. Yen kelingan lelakonku jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri grapya ayu lair lan batine ayo Dik